ugeg mel sadulita. Ndara sesembahan kula. Ndara lancur kula, Gus. Kakang Semar Badranaya ana dawuh pangandikamu apa Kakang Semar? Milanipun handika paduka Ndara kula. Kula rawuhaken kanthi aji pameling niki wau wonten wigatos. Muhung paduka Ndara kula ingkang ing mangke saged kula ajak tetimbangan. Perkara apa Kakang Semar? Kula sampun ngangklang bawana aniti marang kahanan. Mongko kalenggahan mangke kawontenaning praja, kawontenaning sagung panggesangan wonten ing bebrayan. Kadosipun sampun kelangan adeg-adeg. Ingkang wonten ngajeng, ingkang wonten nginggil, ingkang mestinipun saged kinarya patuladan. Jebul malah mboten gawe tentreming swasana. Wontenipun pawarta-pawarta ingkang sejatosipun mboten leres, mboten nyata, nanging muhung kangge mojokaken pihak-pihak sanesipun mangka canes golonganipun, canes balanipun, benten klambinipun. Ingkang mekaten menika, Gus. Monggo panjenengan ingkang kula pitados mangke sesarengan lan kula maranata kahanan lan kados pundi swasana mangke sumaya saya tumata ingkang kanthi sae mongko mboten wonten ingkang dipun korbanaken, sedaya dipun rangkul, dipun dayakaken anut marang menapa kabisanipun suwang-suwang. Mila Gus, ing kalenggahan menika ugi kula mitungkes. Perkara apa Kakang Semar? Jati dirining bangsa Indonesia ya Nuswantara niki panca dharmaya Pancasila. Kuwi ora ana liya kejaba hakikating manungsa urip wiwit lahir lawan batine, kebutuhan lahir lawan batine. Lan dumadining manungsa iku dhewe. Mangkono Kakang Semar jlentreh kepriye? Manungsa niku dumadine wonten ing alam bebrayan agung niku saking kersaning Allah. Sating manungsa gesang ing alam bebrayan menika lahir ngantos batinipun. Gusti Allah urip, napas, rohani lan jasmani niku minangka hakikating menungsa urip. Coba monggo dionceki. Jasmani niku legering wong padaking menungsa niki butuhe sandang pangan lawan papan. Yen dijumbuhaken inggih menika Pancasila ingkang kaping 5 inggih menika kebetahaning sosial kangge masyarakat sedaya sak Nuswantara. Mangkono Kakang Semar. Dene ingkang angka 4 mau rohani. Rohanining menungsa niki butuhe napa? Butuhe duwe pepinginan, duwe kekarepan, duwe ngeskrentek pangarep-pangarep cita-cita gegayuhan lan sak panunggalane. Menungsa urip mboten saged mujudaken cita-cita utawi pepinginan piyambak sedaya kedah dipun musyawarahken, sedaya kedah dipun silaturahmiaken kalian menungsa sanes tiyang sanes. Menika mujudaken sarasian lan musyawarah. Lah menawi sampun sami sarujuk gegayuhan kula saged dipun gayuh, saged dipun wujudi, Gus. Lah niku jumbuh kalian sila ingkang kaping sekawan. Wonten jasmani, wonten rohani. Niku lek dhewe-dhewe nggih mboten wonten gunane. Jasmani tanpa rohani jenenge badan wadak utawa mayit. Dene rohani tanpa wadak wi jenenge sukma nglambrang. Mula sing nunggalake antaraning jasmani lan rohani kuwi napas. Napas kuwi nunggalake jasmani lan rohani.
Sila Pancasila sing angka 3 napasing bangsa Indonesia kuwi manunggalake jasmani lan rohanining bangsa sak Nuswantara. Mangkono Kakang Semar. Dene sawise ana jasmani, rohani lan napas. Yen wis jasmani ana rohanine lan ketok napase jenenge manungsa kuwi urip. Yen to manungsa urip mokal ora duwe rasa kamanungsan sak padha-padaning titah. Mula kang saka kuwi jumbuh lawan sila yang kaping 2 ya kuwi kamanungsan ingkang adil lawan beradab. Kabeh mau antaraning jasmani, rohani, napas, urip kabeh saking kersaning Gusti Allah lewat utawa lantaraning Bapa Biyung. Kaya mangkono hakikating urip ana ing madyaning bebrayan agung sing digambaraken dasaring negara lan falsafah bangsa kok ngono arep diganti arep diilangi arti salini lho kuwi karepe kepriye iki dasaring negara sing paling sampurna sak indenging donya tak kandhani Gus mangkono Kakang Semar panjenengan dados pangarsaning praja kula titip niki sampun pisan-pisan nyengamah dhumateng badhe ngogak-ogak dhumateng wawasan kalian falsafah bangsa menika. Ngendi wawangunan sing pondasine bakal diogak-ogak tetep utuh, mesti bakal bengkah growah, iso-iso rubuh. Mangkono Kakang Semar. Inggih, mila saking menika Gus. Kahanan niki kula namung ngaturi panjenengan sawetawis niki, monggo. Sesarengan lan kula dandan amemangun nggih Gus. Inggih. Kakang Semar yo ngestaki dawuh Kakang Semar.